Mas. Enakan ya. Untung remeh pakem ya Mas. Iya, ay Mas. Cining ibu jem Mas. Sampeyan ku tegel Kang Mas. Kula ku pegel ngoleti sampeyan. Ngalor tutup ngalore, ngetan tutup ngetane Kang Mas. Ternyata sampeyan yang dlemake ning kene. Bocah ki beli berutan ning ibune. Ibu gini nok ibu, bu. Idi. Sampeyan ku gadak temen si Kang Mas. Kulane kangen Kang Mas. Bocahku ya kangen ya pantes kanjeng ibuku sing wingi golati senok. Di sampai Kang Mas. Ibu Roro gendem. Weru sampean Kang Mas Jatayu. Aja berisik Kang Mas. Bakar rame bae kanjeng ibune toline krungu. Apa JB? Disangka langkah kita nih pasang emang. Bener ya wong demenku tembelak kakatone tai ayam. Ya kayak coaching. Iya ibu ibune jadi sangka jatayu siapa sih no? Ini sampean mah Kang Mas. Jaga teh artis mocok sih Kang Mas. Mocok kan no kanjeng ibu mau wedining coro. Di sampean kayak kula bae Kang Mas wedining coro. Jambu hari masalah kune manyokotin jempol sikil jasing goreng pojok lambe. Idi. Kadang-kadang di pojok lambe dhuwur lambe sore gending gak kenok. Kang Mas. Kecup yuk Kang Mas. Astaga, apa sih hari kecup kudul? Bang ngecupku kering gragot bek Digragot jaga jagung. Hari kecup tuh beli ngerti dok ibu majaman bengen. Sing mengkenen Kang Mas. Iya. Sing cangkem lanange monyong, cangkem wadone monyong toline gep. Toba. Dingeli. Nok manuk darah lagi ngempani. darah mani. Ayo si Kang Mas. Apa sih? Masa manuk Hari kita mah boro-boro kayak konon bakal butuh lantas sing get-get gragot bego. Ayo si Kang Mas. Nok. Ibu kini ibu eling beli sirah eling beli. Sampean mamaning-maning aja. Rame bae toline kanjeng ibune krungu. Angger bae sirah mah bakawaya magrib kloyongan ku dadine kaya kenen. eling Mas. Kesurupan mobil gandengan bu apa kini bocah ki? coba rasakan ora be. Iya cang. Bonggan entah tingeling bae kita mah. Pindo. Bisa maning. Aduh kebedol. Alah. Sampai kebedol. Mambu apa kini? Da temen arep pabur rajungan arep beli. Sengak temen. Dilek. Yang sang. Iya apane segini? Apa nih? Kegawa di. Idi suket kudu nok. Suket. Ikut apa JB? Ikut apa? Suket teh sawa mencos. Ibu. Senok roro kuning. Eling ya. Roro kemuning Bu. Roro kemuning. Ibu. Roro kuning. Ibu. Roro kemuning. Roro kuning. Kosiatos temen Bu. Batuk ditukar batuk ya kalah ya. Biasanya wis bengi. Ibu. Nok. Sabar sih nok. Bapak kan roro kemuning Bu. Nang apa senok dadine kaya kenen. Cara dewek roro kemuning lagi edan cecaranan Ibu. Lupa lautanku, gak lupa daratan. Takdir beli bisa dipungkir, takdir beli bisa dipungkir. Mimi anak serangan mengkasi hormati. Baik. Hari turu ngabrak-gabrak baik. Kanjeng ibu mah beli ngerti sih rakunok yang kaya konon.
Jatayu bocan di sino saking Demak ibu. sing Demak. Kula bener tresna karo Kang Mas Jatayu bu. Nok senoke kenal ning endi? Jatayu karo Roro Kemuning ketemu ning jero impenan bu. Bagja temano kuri pariwis dipikir maning kaya sedih ning atine banyu matane kumacakan aja lali sasi sing dijaluk ora lali saumure saumur masih kelingan masih kelingan Dadi ketemu ning impian nok. Nggih ibu. Nok kari wong impiku kembangane wong turu. Kadang-kadang impen kunok impen bobat kunok. Boten bu. Kaya Roro Kemuning ning impian iku nyata bu. Beli mungkin kayak dene Kang Mas Jatayu ane sejerone impian. Wis pasti ana ning kenyataane ibu. Nok mbuktikan ya priwen Kanjeng Ibuku kecuali senoke demen bocah kon ku weru genae, weru bocahe, lebandi tetek sapengadege. Ari kene impian Kanjeng Ibuku priwen glatine. Mulane kula njaluk tulun Kanjeng Ibu. Ayo ibu goleti Kang Mas Jatayu ning endi bae anane ibu. Sebab kaya Roro Kemuning bagian mati lamun tuh Roro Kemuning ora bisa tepung dadi sawiji karo Kang Mas Jatayu bu. Nok Ari wong golati ku beli weru gena-genae ku separan-paran. Aja maning kon golati ora weru genae. Kadang-kadang dipai alamat ke alamat palsu nok. Kayak Kanjeng Ibuku bengen sering dibebodo ning bocah lanang kumulane Kanjeng Ibu mas sering kecewa. Tapi ya wis nok ya. Lamun bener-bener senok pengen bisa membuktikan impian. Memang perasaannya senok pada kelawan perasaannya Kanjeng Ibu. Senok nom ibu bengen nom dingin kayak konon ceritanya kelawan sirah. Tapi Kanjeng Ibu pada makan temen wong demen durung kelakon paparastiknya minangkan sing ora mati sare mimirus dinya keding majikan sepuh senok kene ibu narap dandan ya. Dodok nih kene batur ibu. Baka senok pengen diiring kelawan ibu kimong nok kari kaya kenen mah. Pun si bu. Ya mang saya senok semene ibune kaya kenen dije. Ibune Roro Kuning kaya konon mantangan pada Melayu kabeh bocahe. Lantas Kanjeng ibune bu. Yang kok ibu narep dandan. Kira-kira wong kene pada seneng kabeh ora ning ibu. Ayo bu. Kira-kira ibune payu laki konek ora. Gage bu. Lamun to bener-bener Kanjeng Ibu sayang ning Roro Kemuning katok akan sayang ibu. Ya wis aja katok kan. Maksudnya mah ya buktian. Nah buktian. Koya nok ya. Bari ibu mah dangdan gak bari baca mantra nok. Mangga bu. Dari zaman pengen majawokan. Supaya ayune sejen kelawan manusia biasa ya nok ya. kelingan kenange maning kelingan baik kenang sayang paparastik majikan sepuh sareng mimis niki binangkan sing hormati aja lali selawasi toang dawak kula neretan wong siji sungken gorempatan mimirus dene sapa badekane manido sapa badekane berasi wae
bohong. Olo kodong. Jampine wong adol godong. Kita nongkrong kayak uang manji ning omah gedong. Wong lanang sing rambute gondrong pengen deleng kita arep digendong. Ho. Kanjeng Ibu. Iya Nok, ibu loro gendeng. Ora salah. Tobat Kanjeng Ibu. Sawangan sing guri Nok, sawangan sing iringan, sawangan sing ngarep, wis dadi wong kabeh durung. Persis Bu. Wis kaya manusia biasa. Pada kayak kula Bu. Pada karo Roro Kemuning. Nggih Bu. Kok si ayu ya Bu? Ayu ta Nok, Nggih. beneran ayu ibu ki. Ya lamun dibagi loro Iya Bu. kaget sapanduran sekecepan boten sakit ngangkat ngandiknya. Mimiris dini minangkene majikan sepuh dewek sareng peparos dikai geding kang bayari. Sampun lali sareng mama tuan rumah ibu tuan rumah geding kang bayar. Mamaku, mama lurah anom, mimi eseron, sampun Toli bisaan bae ya Bu. Bokatku bagian sing kene mene bae, ibuku rubae. roba kabeh tanok tekang sikile gede. Ibuku nemu ningin di sibu sendale. Soalnya beli percaya ku lama. Kanjeng Ibu duwe sendal bagus ku yakin. Iya mau ku bisik-bisik. Oli sing runtukan je. Bangor. Ya Bu. Soalnya kula mau beli percaya. Kula bae beli sok nganggo sendal, Kanjeng Ibu ku nganggo sendal. Irama ngomong bisik-bisik kabeh warahan. Ah, aja ngisin-ngisinaken kah? Anu nama iya. Kanjeng Ibu ku ora kebuang-buang ya Bu, kok si gembleng. Gembleng mayang ya Nok ya. Duh, lamun dadi wong terus kaya kene makayane duweni laki bapak Nok payu laki. Ngantri Bu, wong lanang pasti. Nok semono maya beli kebuang-buang adol wani tuku mong. Cih, kayak bodolan bae. Adi gratisaken bae kono. Kanjeng Ibu, Nun. ayo Bu, jare sampeyan harapan bukti akan kasih sayang karo Roro Kemuning. Masih kurang dibuktiaken bae ya Nok ya. Odingin kan Nok, ibu kan wis dadi manusia biasa. Opeke ora dawa. Bener, Wis bener ora? Nah, pada karo Roro inten anu Roro Kemuning. Berarti arane aja Roro gendeng diganti sing bagus. diganti. Ya iya. Lamun sing pantes kanggo Kanjeng Ibuku sapa ya? Sing bagus. Kayak wong pegagan sing bagus. Oh, iya Bu, kula duweni aran. Aran apa Nok? Lamun tek arani dabang sih Bu. Aja aran melarat. Apa Nok? Dabang. Beli kurang antep tak kuno. Kuniku lamun delengku ibu ko si gembleng baka aran dabang iku pasti gembleng antep. Antep dah. Sebobot konon saimbang. Nggih Bu. Jadi saimbang aran kita dabang kuno. Seimbang karo postur tubuh ibu. Wis kanok aja dabang nggak bokatan madaran soalnya di ulo sarangan aran dabang. Ayana tah. Iya. Kin mah diganti bae ibu duweni pilihan. Sinten Bu? Dewi Komalasari. Dewi Komalasari. Kaboten aran beli kuno Nok. Boten Bu. Beli kaboten beli. Serasi karo wandane Kanjeng Ibu. Bokatan kebagusan konon kah. Boten. Beli serasi. Ya wis. Nok Kula Bu. oli kontek saking Nok Yuyun sing paling ayu dewek. Kanggo Mama lan Mimi Kodir sing duwe Korea. Mama lan Mimi Kodir sing duwe Korea.
Jare je kun mana omonge bokatan Ibu Dewi Komalasari arepan nembang ya toline ku arepan joget jemugang panggung. Arep pada joget, Bu. Iya nok yuyun gedik karo mamalan Mimi Kodir si Percaya, Bu. Janjine pasti nyata. Diantosi bae, Bu. Serok senok si dua surat apa diwaca Wis dulu. kula mau saking nok nur sing muntur Nok barang Nur. Kang Kasrama Keding sing anane ngiringan je. Kang Drais ora ketinggalan nganggo bos lawak. Ayo Bu, lawe apa Bu? Lawe mandu karo ayam lagi sore kok. Maksudnya malah gue Kita mah wong tua ora bisa aja sing hot-hot sing kalem bae. Wis gak ah, anak kan ana jalukan-jaluk lagu keloas. iya sing noki ik. Duh, nya loke ik mah munggah nok ik malah kaduite ah. Enak karo Acung Asnuri. Bu, tulung Bu kula den jaluk keluas. Ayo si Bu. Ih, ucap di Care sampean ku sayang karo kula. Kula pengen ditembangin ning Kanjeng Ibu. Ya Kok wis, si sedep lagi kan Ibu lagi geglendengan ka Bu. bokatan sewa kok beli dibayaran mereka tua. Ya nang keloas ya nang. Nganggo ngormati wong Cilogo kabeh Bu. Sing lanang dipratak, sing wadon diprutuk. Kabeh bae. Khususnya nganggo sing duwe hajat. Lan. Mangga. Mangga sing duwe Korea mamalan Mimi Kodir. Ayo Mbak, Dayung, Mimi, Ibu, Pak Idala. Asik Mimi. Dalan. Nyanyi sing joget. Digoyang nok yuyun digoyang. Keloas ati sun kaya keloas. Krungu sampean baleni rabi lawas. Baru mengkenen kula pengen. Krungu sampean baleni rabi Nyanyi sing joget. layang-layang murah kene Sapa sejarah. Ati sun Mimi Devi Sude Arab, Mimi Devi Sude Arab. keloas Nganggo ati sun kaya keloas. Nokiyun, nyanyi Krungu Nokiyun. sampean Nyanyi baleni Nokiyun. rabi lawas. Dalan. Keloas ati sun kaya Yayu Sri sing duwe Kalimantan. Yayu Sri sing duwe Mama yang Kalimantan. Kodir sing duwe Yayu Sri Korea. ngange Mimi yang sing duwe Kodir. Kalimantan. Mimi Rata-rata nganggo sapa je? Indo Korea. Sapa? Yuk. Aja dihitung maning. Nok Yuyun, nage Nok Wiwin. Mimi Devi sing duwe Arab. Nok Mimi Wiwin. Devi sing Nok duwe Wiwin Arab. saya. Mimi Devi sing duwe Arab. Mimi Devi sing duwe Arab. Mimi Devi sing duwe Arab. Nage Nok Wiwin, Nok Yuyun. Sosial nganggo sing joget. Daripada saya lawas nambah kangen, mending bisa kula milih dadi raja. Ayah, rata-rata. Ayo Sapa Mas, ini, sapa jeng? Majikan tua mimiku sini. Ngange majikan tua. Arep adewe. Kula sumpah ditane Nganggo. Ayo an. daripada Joget. saya lawas Sing nambah Arab. kangen, Bos Arab. mending bisa kula Nganggo milih bos dadi Arab. raja. Bos Arab. Nokion. Keloas ati sun Nokion. kaya keloas. Ngange Nokion. Krungu sampean baleni rabi lawas. Yen weru mengkenen kula pipen. Krungu sampean baleni rabi ben. Ngange majikan tua. Layang-layang murah kene Majikan pekaran. tua. Ati Mimi sun Kursia. layang. Mimi Kursia. Keloas ati sun kaya keloas. Ngange Nokion. Krungu sampean baleni rabi lawas. Nokion. Nganggo ayo an. Dibuka. Nok Erlina. Mamalan Mimi Kodir Nganggo bos sing duwe Korea. Mamalan Mimi Mimi Kodir sing Devi, di Korea. bos Arab. Mamalan Ngange Mimi Mimi Kodir Devi. sing di Korea. Si Jina Mamalan Nokion. Mimi Kodir. Ngetokna Nokion. Mamalan Mimi Kodir. Ngangge Nokion. Nggih Nokion. Ora bab. Goyang nak yuyun di Ngangge goyang. Nokion.
sun kaya Kangen kelon Wiwin. Rungu sampean baleni rabi lawas Yen weruh mengkene kula Aku Nokyun, aku majikan tua, Mimi Kuslia, Nangge majikan tua, Nok Devi, Mimi Devi, Bosarap, Mimi Devi, Bosarap, Mimi Devi, Bosarap. Loas ati sun kaya kelon Rungu sampean baleni rabi lawas Loas ati sun kaya kelon Nangge ya Yusri, Amalan Mimi Kodir ya sisi Yusri, Korea ya Yusri, Amalan Mimi ya Kodir Yusri, sisi ya Yusri, Korea. ya Yusri, ya Yusri, ya Amalan Yusri, Mimi ya Kodir Yusri. sisi Korea Mako Bosarap, Nangge majikan tua. Nok Yuyun sawerane Mimi enok. Nok Yuyun, mari digoyang ah. Nok Yuyun, Nok Yuyun. Digoyang maneh Nok Yuyun, Mimi lan Mimi Kodir sing di Korea. Ayo mari digoyang, mari asik. Nangge Nokyun, Nok. Daripada saya lawas nambah kangen, mending pisah kula milih jadi rangga. Nangge Nokyun, Nangge majikan tua, Nangge Mimi Devi, Bosarap, Mimi Devi. Kula suka ora arep Ya Yusri. kula rela cintane Nangge ya Yusri, ya Yusri. daripada Sok saya Mimi, lawas Nangge Yusri. nambah kangen, mending pisah kula milih jadi Nanggo rangga. Jumawan, Meluas hati sun kaya kelon. digoyang, ayah. Weruh mengkenen kula pengen Rungu sampean baleni rabi ben Nangge majikan tua, Layang murah Iya. kening pekaran masih si Hati Ayu. sun melayang kesubuh Meluas hati sun kaya keloas Rungu Majikan tua, Nangge Mimi Kusnia, Nangge majikan tua, hati sun kaya majikan tua, majikan tua. Nah kena BKKP bos Korea Kosi solot ya bu. Nok Yuyun goyangnya mobat mabit Aduh puas ya sedulura pirang-pirang beli disangkaya nok ya beli diduga ning pegagan blok Ake sedulur ya bu. tak derajat teh Kakang ibu. nun Kian kayaknya waktu nih mepet bukulane. beli kejagan Wis pengen beli kejagan ketemu pengen ketemu karo Kang Mas Jatayu bu. laka waktu kang bagus nok ananging ibu arepan nyangoni sirah Bakali kula. iya Maksudnya kanjeng ibu. karena ibu duweni ilmu banyu keuripan Kehuripan. iya Kayak ngapa bu? kegunaane nok bokatan aning dedalan saliramu ana wong butuhaken bokat bae bisa bantu manfaate bokatan ana wong mati durung tekaning ajalia disiram karo banyu keuripan bisa waras waluya jati temu yang waluya maning Kayak ngapa bentuknya ibu? pengen baru Enggi. padimet ya nok Mangga. Kayak cita-cita nih. Roro kemuning pengen tepung dari sewiji karo Kang Mas Jatayu. Mudah-mudahan bisa jadi kenyataan. kuno bentuke pusaka banyu keuripan Niki Heeh, banyu kehuripan iya nok ditampi bu. Sekian pripun bu. Barang-barang baik enaknya yuk bu. iya barang-barang melaku senoke beli pengen numpak macan dah Kulane iya numpak macan ya ayu. ibu mabong sakti nok bisa dan katakan bisa mabur tanpa lar bisa mancing sejerone bumi tanpa lem bisa ngilang sepenjagongan bokatan senok beli numpak macan toline melakunya kari ketinggalan Pegel ya bu. ya iya Ayo bu kulane arepan numpak macan ucul. Kanjeng ibune aja ado-ado ya bu. ditonggoning kana karo nok Yuyun Mangga bu. Sinjang kiri sejati neng wayang, jajar gono pinayungan, ya boros jalan dalembang, meser bensin di kalingan, duh mamaku, sana ngusti nyantuk mulang, ari batin boleh sasarannya.
batin goreng sasarengan aduh kamas peparastinya si mati sampun lali selawase minangkane sing hormati Mimi Rustini dewe konaon jadi pikiran Mimi Rustikan sepuh konaon mah jadi pikiran kapal pelayar menuju Rembang datang di Rembang menuju ruang badan saya jangan diibarat tembang segar dipakai setelah ayu dibuang Rama Guru sembah jataka nyuwun ketampi. Iya. Jataka Kula baktimu Mama Sardike Mimi Rustini keding kang hormati majikan sepuh aja loli selawase saumur masih kelingan baktimu maring Rama Guru tentu dan tampi hinggere sebaliknya Bagenora Rama Guru susuk wajah sebagai soko guru tentu manusia biasa hinggere tentu anak salah orang lepat maafkan Rama Guru susuk wajah andai kata anak kesalahan maring sirakang dadi murid hinggere Jataka Kitulis kigabang janji ada tema amalurena mamaku mama tuan rumah mama sertikan gede sampun nyerang Jataka nggih kula Rama Guru pirang-pirang muridé saiki mantan-mantan perguruan Bango Putih wis mengabdi maring Kesultanan Demak saiki tinggal loro Jira Jataka Parijatahan nalika mau eyang guru iki wis mandidik sira ilmu ketatanegaraan ilmu kanuragan bahwa rasa Rama Guru wis mampu sirake kelingan kenangan mane kelingan kenang kasepe saat ini ujian kang terakhir maring Rama Guru karo sirang nggih hari siji iwal ilmu bela tigri Rama pengen banget andeleng sejauh mana sirap mampu ilmu coba buktikan di hadapan Rama Guru sir bagian wis tunduk tekani waktu wis ninggang tengah masa ciri wanci bakal jadi iri coba maju di ngarep nggere coba buktikan kesikulan besi kamu bagus nggere
Cukup nger, cukup. Subhanallah, ora disangka siraja gaya. Ilmu bela diri cukup sempurna nger ya. Jataka timbalan dalam maguru. Rama guru ora disangka Raden Nyana anduweni mutira. Cerdas, tangkas. Beberapa bulan wis menguasai segala ilmu kang den turunkan maring sira kang dadi murid jataka ya. Pok menawa singkata cinarita maha guru ya singawit tunjung kula berguru dumateng panjenengan cerita ing dalu puniki kula sabda guru hari berganti ning minggu berganti bulan gumanti teng taun bahwa rasa kula matahunan berguru dumateng panjenengan jataka kaya-kayane sempurna banget ilmu kanuragan kebatinan lan sanes-sanes putih migalungan lawan didikan asuhan gemblengan kula digodhog ning kawah latihan takwa digodhog ning kawah candra dibuka bahwa rasa kula sing awit umur 6 tahun sampai dumugi teng umur 30 lebih. Alhamdulillah berkat dedikasi kang sangat tinggi panjenengan kang minangkat dados pengasuh perguruan teng Bango Putih sehingga kula cukup sempurna jabagus ya jabagus ger jantaka imbalan dalam maha guru seolah-olah sira bocah loro jataka jatayu hanya cep ilmu maring perguruan Bango Putih maring Rama Guru Susuku aja seolah-olah sira kita di opor penerang bagi perguruan Bango Putih jataka imbalan dalam Rama Guru kesan dan pesan maring sira kang dadi murid nggih ingat amalkan ilmu saking Rama Guru sing perguruan Bango Putih berilah pertolongan maring manusia kang memerlukan pertolongan sujare bahasa kerene berilah pertolongan maring manusia kang kelaparan ya walau sesuap nasi berilah pertolongan maring manusia kang kausan walau setetes air inget camkan ya saking Rama Guru beberas dika sing hormati sarang ibu rostine gedhe minangkane sing hormati minangkane majikan sepuh dhewe kang paling eman aja lali selawase pitutur ucap tangan tiga ceramah sabda pituah singawit awal sampai dumugi seniki iwejang panjenengan kula cang-cang sepucuke ing rema lebetaken dumateng sanubari sepanjang masa selama hayat masih dikandung badan ora bakal lali atas pitutur lan penceramipun panjenengan Maha Guru janji lan ucapku dan catat maring ati sanubari Rama Guru sifat sinatria ora bakal lancar linci luncat saking tali gagang permana bagus Maha Guru ya kula ngucapaken matur kesuwun atas kesabaran panjenengan atas ketelatenan panjenengan sehingga ngasuh kula jataka sampai dumugi saat niki bahwa rasa kula boten bosen-bosen anggone menuntut ilmu sebab kula pengen dados pemuda harapan bangsa penerus cita-cita wong tua sebab hidup nusa bangsa di masa depan gumantung marang pundakeng generasi muda
amarga kula pengen dados tameng laksana baja, pengen dadi pemuda kang bersifat amar ma'ruf nahi munkar. Ger imbalan dalem mulia cita-citamu ger. Kawan bengkok sinabaglu mama mimi tirangan ngajar kenal kulani mumpung ketemu senajan raja panjang mama mimi tirangan sing paling eman dewek aja lali masalah awas Iku wis jadi catatan regenerasi muda ngiring. Ananging kula badhe tumanglet dumateng panjenengan Maha Guru. Takon abang ger, lamun panjenengan boten keberatan. Ananging sederenge muk menawi salah pangucap. Saking pangucape jataka kula nyun agunging pangapunten. Iya. Serat jagat pramodita, serat jagat pewayangan silumaing bumi sekurebeng langit. Atah perguruan-perguruan ananging boten usul kayat dene perguruan Bango Putih kang kesawang dening netra kang tumempel marang mastaka bahwa perguruan Bango Putih salah setunggaling perguruan kang mercusuar penuh lawan kewibawaan. Kabeh perguruan ning bumi persada pada kagum lan pada segan atas dasar didikan panjenengan Maha Guru Susuk Wajah. Lamun panjenengan boten keberatan pitang ledan kula napa sing dados rahasia perguruan Bango Putih Maha Guru. Rahasia perguruan Bango Putih pangestu. Sebab kaya-kayane perguruan-perguruan pengasuh perguruan sanese adat manut tunduk sembah semujud marang panjenengan Maha Guru Susuk mama mimitira majikan sepuh dewek kajalali selawase mama mimitira apunten Maha Guru sampun alisa Jaganteng Jataka imbalan dalam Maha Guru. Pertanyaanmu iki seolah-olah di luar garis perguruan Sirai. Aja neko-neko. Saat ini Sira wis duwe gelar pendekar piritanding ya? Ora usah takun tentang rahasia kedalaman perguruan Bango Putih. Ora usah. Ananging lamun panjenengan boten kebaratan sekelumit lembaran sejarah napa ingkang dados perguruan Bango Putih mercusuar lan penuh keagungan kewibawaan. Apunten Maha Guru, ayane durung renak durung sempurna sekian tahun lawase kula dididik marang panjenengan ananging lamun dereng anguningi segala rahasia sing wonten teng perguruan Bango Putih. Maksa saliramu pengen amur? Apunten Maha Guru, cuman sekedar pengen uning mawon. Jataka timbalan dalam Maha Guru. Siraiki murid namun bawa rasa Rama Guru tak anggap anak angkat maring Rama Guru. Matur kesuwun Maha Guru. Mulane isun iki welas wasi maring sira kang dadi murid nggih. Sebenarnya Rama Guru iki berat membuka tentang rahasia perguruan Bango Putih. Andai kata Sira memaksa, tentu Rama Guru bakal anjawab ya. Mas Jarka soten sing duwe nasi goreng dewek nangkane sing hormati. Mas Jarka sampun Rahasia perguruan Bango Putih iwala ananing sewijining pusaka. Pusaka? Ya, abyur pamore laksana intening sejeroning banyu. Ya, laksana sang Bagaskara kang nempik metu saking penawat wetan. Wis ngerti sira? Sinarean dadosaken siloe ing netra. Apunten Maha Guru.
Lamun panjenengan boten keberatan niku berdama pusaka apa? Allahu Akbar, sira iki macem-macem ger Jataka. Tentune anggadai asma. Lamun pusaka-pusaka napa nyuwun kewedar. Iya jelas. Condrek iki sebagai lambang keagungan perguruan Bangoput. Ya tentu anak arane ger ya. Napa asmanipun aran pusaka punika? Maksa sira pengen nguruman. Cuman sekedar pengen uning maha. Condrek keagungan perguruan Bangoput kang kaasma kala nyawa ger. Halal nyawa. Cukup ger ya. Saiki sira ning endi adinira? Jatayu kongkon kumpul Rama Guru pengen banget diskusi tentang perguruan Bangoput. Halal nyawa maha guru. Iya. Merinding bulu romaku sesampuna kula mireng bahwa pusaka kagungan Bangoputi kala nyawa. Iki rahasia nger ya. Apa niku wonten artose maha guru? Ya Allah, sirai kaya barang tentu. Keagungan tentu ana makna lan artine nger ya. Bakal kala nyawa iki sing ngarani kala. Kala iki sifat raksasa nyawa. Andai kata Condrek iki lepas saking serangka pasti memakan korban yang manusia nger ya. Nyawa taruhane. Iya. Lamun sampun lepas saking serangkane. Iya. Amit agung pangapunten maha guru. Apa? Laksa diduka sewu kebendu asrapati nyuwun gesang. Lamun panjenengan boten keberatan kula pengen anyepeng maha guru. Jataka. Neko macem-macem sira iki. Cuman sekedar lawase 5 menit gelisih 2 menit maha guru. Lamun kula sampun anyepeng berarti kula sempurna dados muridipun panjenengan. Mangke tak suka kakang malih dumateng panjenengan maha guru. Jataka. Berat hati Rama Ikur melepaskan pusaka keagungan iki, namun ora hati masalah. Jataka dianggap maring Rama sebagai anak ya, anak angkat. Cuman sekedar pengen ngemek mau. Ingat ucapmu Jataka ya. Nggih. Sira nalika mau pengen weruh keagungan, pengen weruh asma. Saiki pengen anyepeng suwijining pusaka kala nyawa. Namun ingat janjimu lan ucap. 5 menit kembalikan maring Rama Guru Susuk Wajaya. Niku setunggal yang cuman rahasia kagungan perguruan Bangoput mau. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Apunten maha guru. Ya. Hati-hati nger ya. Hati-hati. Andai kata kala nyawa iki wis menyatu bareng suci ning manusia. Batin manusia andai kata orang mampu sifate amur kang nger ya. Ampune arwah. Jataka. Ingat Rama Rukun nalika mbiyen ora bisa dilepaskan maring sapa bae. Namun isun iki wis menganggap sira Jataka sebagai anak angkat. Sabarilah hati. Jataka Allah. Akbar. Allah. Jatayu. Allah. Ya Allah. Rama Guru. Jatayu. Sadar Rama Guru. Napa sing terjadi Rama Guru? Ya Allah, Jataka. Jatayu, jaga jarak. Takdir bisa dipungkir, keder bisa dipungkir. Guru sadar. Jatayu. Ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Secepat itu kah diri ning panjenengan ninggalaken diri ning kaula. Tega temen sampean Rama Guru kelawan diri kaula. Kasih sayang sing diberikan dumateng panjenengan terhadap diri kaula merupakan wong atua ingkang sejati kaula panjenengan guru. Ya Allah. Mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
jejempat gawe grupan mencelat ninggang tunggang tega temen nyiksa diri mana menit kawitan gawe lantaran enak sing gawe cilaka tua ke gawa-gawa kaya nangis sejroning batin Mama Edika minangkan ya sing hormati maling-malingane temen wong tua gawe kawitan Kakang Jataka tega sampeyan kelawan pribadi ning Ramaku kejam sampeyan kelawan pribadi ning Ramaku salah apa lan dosa apa Ramaguru kelawan dirning sampeyan Maafakan aku Jatayu. ya Allah Gusti Kang Mawelas Asih Jataka ilap ora eling apa-apa dadi wis mati kono ya ayo dirope ayo ora diajak-ajakatan dahatan teman setan apa iblis apa kang merasuk marang jiwanipun dirning sampeyan Kakang Jataka puluhan tahun kang wis kepungkur ananing paribasa wiwit kula kelawan dirning sampeyan puncungan titumrap ning gegelung or lepas kelawan kasilan sayang pribadi ning Ramaguru tapi ikikah imbalan jasa direng sampean lawan Ramaguru iblis sampean Kang Mas ya Allah durang arani wong tua sa iblis rong iblis kita ada setan apa Jatayu lali guna lali gawe kang darganya minangkan sing duwe nasi goreng kendayakan dewe aja lali selawase mama dikaing kang hormati mak tuan rumah si paling ngali genah angger bae gedung anak kuncen anak meteng masa bayeda gedung anak kuncen anak bakal wis mati wal bakal urip buk menawa takdir kang tumiba marang maha guru susuk wajah mati deket dama pusakane dewek kala nyawa ya wis aja diratapi aja ditangisi jar rasane tangisana metu banyu mata getih sing mata maha guru susuk wajah ora bakal urip maning percuma eman-eman mader maha guru wis diropea ya wis biayu talilan kok bengi ora apa-apa sesuai umume wong kene wong bango putih ditalili didong ya Allah litek sangka Kakang Jataka andoni sikap lan sifat murka orang tak sangka diri ning sampean tega kelawan diri ning Kanjeng Ramaguru kita sadar kita sehat normal ora keranjingan setan kroak ora keranjingan setan iblis ora sampean orang keranjingan iblis ora keranjingan setan ora sadar kita sehat lamun diri ning sampean sadar orang keranjingan iblis nang apa diri ning sampean memperlayakan Ramaguru Kang Mas nang apa sampean tega kelawan Ramaguru laili silapang paraning banyu ya wong becik bakal ketitik wong ala bakal ketara segelewang godhong yang pari nasibe wong sapanya kula nyadari tentang atah lan patah ini sampean
Datayu sira ki kudu berpikir coba. Pola pikir sira, otak sira ki aja puwek. Sing awit umur 6 tahunan kita bebarengan berguru. Mulane sira kita aku sedulur si wedi. Tak aku adik marang aku. Kita ki bakal tua. Priwen urip ning alam dunya kanggo masa depan. Apa selawase arepan dadi murid bae ning Maha Guru? Ning susuk wajah. Ora mungkin Jatayu. Margane ngapa? Jatah kau kumawani kumalancang. Sampai lolos bedama pusaka kagungan perguruan Bango Putih. Lamun sira pengen jelas, lamun sira pengen nguruh, lamun sira pengen paham isi atine Jatah kaki pengen nguasai perguruan Bango Putih. Bakal wis mati Maha Guru susuk wajah. Wis barang tentu siapa sing arepan dadi penguasa ning perguruan Bango Putih? Ya Jataka. Ya Jataka. Ya Jataka. Kawan dewa kula neretan urip wajan tegelan pisan arep sambat ning sapa palingan ora ning Mama Edika sareng kang karta bos nasi goreng dewe kang darkang sing kendayang akal. Jadi diri neng sampean iku merasa bangga. Ayo wis barang tentu. Diri neng sampean wis merasa puas bahwa ing satuhune sing dadi penghalang, sing dadi rintangan cita-cita neng sampean perlaya ananing tangan neng sampean. Sampean puas. Sampean kepengin menguasai perguruan Bango Putih sampai tega memperlayakan pribadi neng Rama Guru. Iki dalan kang terbaik. Lamun isun ora nyirnakaken Maha Guru susuk wajah. Kapan waktune lan kapan sate. Lawas nonggoni Maha Guru mudar. Lawas kanggo nonggoni Maha Guru mati. Ya dinakin kesempatan kian ketungtungan bedama pusaka kala nyawa kagungan Maha Guru susuk wajah kaagem dening Jataka mendiparane. Sesuai kelawan petunjuk Maha Guru, lamun kala nyawa bedama pusaka lepas saking serangkane bakal korban anak sing dadi kematian. Senjata makan tuan bakal wis mati karepan sapa maning. Ya Jataka, ya Jataka, ya Jataka, ya ble, ya ble, ya ble. Apa tak kira Kakang Jataka, tentunya sampean iku kudu nyadari tentang perbuatan yang sampean dan kekeliruan yang sampean. Ari soal kematian paribasane, anane urip pasti anane mati, tetapi kelawan matine Rama Guru jelas lan nyata. Sebab merasa dirine kaula senajan ananing paribasa minangka adi angkat yang sampean. Adi seperguruan yang dirine sampean. Tetapi ingat Kang Mas, kula senalika mau sujud dan sinembah lawan diri yang sampean nunut manut apa sing dadi patah lan upatan yang sampean. Tapi seketika dirine kaulan delengaken tumindak lakon yang sampean kang seolah bertindak sekuta-kuta raja. Jelas murka tumrap marang dada dirine kaulan delengaken sikap yang sampean. Aja berpikir sing ora-ora Jatayu. Percuma laka artine. Laksana wong ngimpi ning waktune awan. Kin mau wis bebarengan. Tuli kakang ki duweni kepengen siji maning kini. Pengen apa sampean? Urip ning alam dunya ki ya. Jareng basane harta, tahta, wanita. Tahta kita wis dadi penguasa ning perguruan Bango Putih. Oh, iya beli. Wis sapa sing arepan wani ning kita? Kita sing dadi penguasa perguruan Bango Putih. Sekin kita ki pengen tahta, pengen harta. Hartane kita wong urip ning alam dunya kabeh seluruh bumi sekurbeng langit sapa menusane sing dipengen dunya justru iku sekin sira bebarengan kelawan isun mangkat ning Demak bakal wis tekang Demak Sultan Trenggono kadiudunaken Sultan
Sultan Trenggono dadi sultane kadiudunaken mengko bakal wis diudunaken Sultan Trenggonone kita